Para kadang pamiyarsa, ing sawijining jaman kang awit-awit nalika langit kadang mendung, kadang gemebyar lintang, dumadya pusaka kang ora lumrah awujute. Dapure naga siluman ora kaya naga siluman jaman dongeng, nanging naga kang bisa nyusup ing rasa njilma saka sepi lan ngendhaleni hawa. Naga iku lambang kawicaksanan, nanging siluman iku tamsil tumrap kaprigelan ngendhalekake kekuatan. Tegesipun pusaka iki ngandhut daya ngendhaleni kekuatan tanpa pamer, nggayuh kaluhuran tanpa rebut kekuasaan. Cocok tumrap wong kang duwe pangkat nanging ora golek pamrih. Pamore kulit semangka. Dene pamor iki kados kulit semangka. Tegesipun jero lan njaba beda, nanging siji. Iki piwulang bab dwitining rasa lan kapribaden. Nuduhake yen keadaan sejati dumunung ana jero, dudu mung penampakan. Pamor iki nglambangake wong kang bisa pemayu hayuning bawana tanpa mundhak-mundhuk. Dene tangguhe Madiun Sepuh. Tanah perbatasan, panggonan lintasan rasa lan kuasaning niat. Madiun iku tanah para pemberani, para pemikir, para lelaku. Mula pusaka iki ora mung nggedhekake karep, nanging maringi kawaskitan kanggo ngukur batine dhewe. Tuwahe keris iki ora mung ndadekake wibawa kaya geger gunung, nanging dadi cedhaking rasa anggone manah bisa wasis, anggone tembung bisa ngemong, lan anggone lampahan tansah pinaringan pituduh. Naga siluman iku ndelik nanging wasis, ngerti kapan metu lan luwih ngerti kapan kudu meneng. Mula sapa wae kang ngasta pusaka iki kudu eling. Pusaka iki nderek karepmu, mung lamun karepmu ora ngelurugi liyan. Nanging yen karepmu mung kanggo awake dhewe, pusaka iki bakal ngendhek ora obah. Lir ilir, lir ilir. Warna kang sumirat ing sajroning peteng ngelingake kita yen cahya ora kudu padhang, nanging kudu nyukupi. Dene pusaka ora mung dadi simpenan, nanging dadi pangeling. Eling marang asal, eling marang tujuan, eling marang jati. Keris naga siluman dudu pusaka kang tak nyritakake mung anggone, nanging tak aturake minangka cermin rasa kang sinerat dening empu, lan kusuwun supaya tansah ngiringi laku kang leres. Punika nyandra lan babaring pusaka sampun kawiwitan, sampun kalampahan, lan sampun katutup. Nanging piwulange tansah urip sajroning ati, sajroning lelampahan, lan sajroning kabudayan. Mugi pusaka ora mung ngreksa awak, nanging ngreksa tindak. Ora mung ndadekake gagah, nanging ndadekake eling lan waspada. Kula pamit nyuwun pangapunten bilih wonten lepat. Saking manah kula aturaken pangabekten. Saking Karanganyar tentrem kawula kabarke dumateng para rawuh ingkang tansah mulya rasa. Nuwun matur suwun.